Badranaya mbangun kayangan ing jagat raya Praja Nuswantara. Dimas Yanto menika pangandikane Mas Lurah. Iki kurang jabang aturna mring Ki Dalang. Bismillahirrahmanirrahim. Rahayu wilujeng kalis ing rubeda nirhing sambikala. Lekas wekasing niat sae krengket suci, muga-muga kaidinilah dening Gusti. Badranaya Semar kang bakal mangun ing kayangan. Nun inggih sagung para tamu wonten madhaning papan palenggahan ponang wayang Ki Badranaya Semar sampun kaparingaken tinampi dening Ki Dalang Muhammad Yusuf Ansor. Mas Lurah Haji Marjuki, panjenengan pantes kinarya dadya pamonging ingkang rayi lekas wekasipun ingkang ngadani wisudan temanten. Mugi-mugi kemawon tansah pikantuk idilillah dening Gusti, sakinah mawaddah warohmah. Gus Mas Lurah, sami kathah ingkang tresna kalian panjenengan. Nun inggih tansah pikantuk ridhoning Gusti ingkang ngemban jejibahan praja Lurah Kepala Desa Madigondo. Mugi kalis ing rubedaning sambikala kang satemah niskala. Nun inggih para tamu, kula pambiwara Budi Warsena saking gedung IPHI Kabupaten Sukoharjo. Kula menika kanca rowang duk rikala tasih anom kalian Mas Lurah. Emut kalian kula menika dipun dawuhi dipun timbali nggih matur nuwun. Kinarya ngemeni wekdal menawi kalajengaken pamendheting gambar foto Dimas Puguh Sutrisno ST, Dimas Danang Priyambodo miwah Dimas Suharso monggo kalajengaken. Nun inggih katuraken vendor video syuting multimedia miwah Pandawa katuraken ageng matur nuwun ngegengaken gayeng regenging swasana. Dimas Dalang Muhammad Yusuf Ansor kasumanggaaken mangsa borong madyaning kalenggahan. Seniwati cacah wonten enem. Kula mboten saged matur sinten jenenge, ngendi alamate. Gus mangsa borong padane ngatur. Bila taufiq wal hidayah, akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinatmaya Sinatmaya winaya ing aseti sinipan balangge kalebu pambukaning arana tarlen saking liyap-layaping aluyuk. Ilahing awigna mastu purama sidhem. Awigna mastu purama sidhem silat mrinjwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana. Sana sinawung langneng mlebes tumaksil stantun lampahing buddha jinantara tutur. Katela tetula tulat mrih labden parabda. Winisudha ngupama parameng niskara karanta tumiying jaman Purwa. Gonggo, gonggo, trigonggo durga mendhak kala sirna. Pinardi tameng lalata mangya tekapusana haning gebita tau renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggong panggunggung sang Purwahing kota sikebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha narik tuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen ninarasa ya karaos. Mulacari rohang rasa wani nguruhing diri. Rasa rumangsa rumangsani pindhane kaya jalma kang ila kaca. Jareh musnakup carita becik wis kadaring madaning pakiliran yaiku sejatine amriksane pagelaran kang ringgit purwa. Surya candra darumya angkatuka wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angidri bawana. Perwateking duksina gilir gumanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetung lan tangkar tumangkarta isine rambun toya japating rembyah dado padhange kutu-kutu walang atoga burono yang buronto dado beranakan tanpa wicalan. Oh tan wetawis dangu soleng kawula dasih dene larasa ngapa ya bangga garap tegal sawahe anglur silur tan padha disrambi sendonan sesindenan mikul garurukune anggiring raja kayane sawanara piyambagan Samarawangi Sanggang Arka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingking kiblat papat lor kidul wetan menyang kulon sinaring jagat kang samya Rebaya Teja Arba kekuwung parandidatan wonten ingkang amadhani kekuwunge praja negari Ngamarta ya negari Indraprasta ya negari Wanamarta ya negari Batana Kawarsa ya negari ing Cintakapura kataliwarna ingkang mapan wonten negari Ngamarta ya ingkang aran negara ingkang kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke. Negari Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benami tinampi ombak samudra benang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapantok uruting cakrawala wane-wane jakreng wisih samana kinepung jurang cara kinepung serung kinarya susuwing peksi lawet menyang sarang burung wonten ugi pasisiran tarsasa jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gidri rowi-rowiron kalopo bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangileni sawah menyang padegalaning Sang Narakisma mokal panglahing tetane bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sabda tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri aglar pasabina Nyaya Rukmi kang pinangka pratiwi pategalan nirengga palwijeng kang ngrembuyung gegodhongane ambiyek wae nganti kaya manglung manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembug lamun siang aglaring manggonan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana caran kandhang aku nancing malang lebet tebih saking tindak durjana judi. Samya sayuk saeka kaptya karya luring nusa bangsa tuwa negari Ngamarta. Wana ngimbangi gunung anggung rinung samesta runtuh murun trah tumrah sadya dadi urug-urug aning lingkungan. Oh. Lamun den taliti sampun samya samet mring sesanggeman tepen sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane memasinamadan daya dinayan. Sawiji mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semana lagi mancik mring jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemah ripah kartata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bari padhang jagat dhuwur kukuse turta kuncarane turta kasus ring manca praja. Lah sinenta wau ingkang marang asta pusarane ngadil bangsa negari Ngamarta wis ana pranae dhewe-dhewe. Lamun kethek arane Pragusa Buta Pracika Dewa Wisik Pandhita Warep lamun alindra kang jejuluk nggih Sang Nata Prabu Puntadewa. Ya Sang Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru Yasada Dwija Kangka, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalindra pelakuning bumi ingkang anggon jejekaken kautaman ing sak juga lenggah madaring dampar kencana. Datan mantra-mantra simating Bathara Yayah Dewaring laku Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah. Binayang bayang sangyaning para hapsara hapsari kawis ngal panggung tanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngampil pacane Prabon banyak dalang sawenggaling kacumas dipanggo kang sarwa retna. Lasinten kemarang caket dene mangarsa munggung piswanur sang ya para kadang tetungguling negari Ngamarta nenggih panenging panenggaking Pandhawa saturing Jodipati yen tunggul pawenang kekasih Sang Raden Harya Werkudara ya Harya Bratasena ya Raden Wijasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja ya Sang Mayunindya. Sang Raden Werkudara mengkeraken pilenggahipun manengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kombang Ali-ali ya Sang Kunti Wibaksa ya Kalidi ya Sang Setya Maragana. Datan kantun pisuhanipun saturing sawut jajaran nggih Sang Raden Nakula ya Raden Pinten kang kepareng caket dhateng resanira Sang Nata ing Ngamarta nenggih wragiling Pandhawa saturing bumi Talun nenggih Sang Raden Sadewa ya Raden Tangsen. Parandene mulat tekan mlebar ya samudra datan tepi paseban Sang ya para kawula dasih. Jejel riyal rapet pepet pipit prasasat atau pandhenggul datan posela labes kathahing mara siba ing mriku nata Ngamarta nampi rawuh Ranata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Oh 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 oh. Pawaning kang sasangka kumenyar mangrangga ning puri mangin tanpa siring. Neng pasewakan busana maneka warna. Sepak pos pitengu dyono menyang mantra sarawarokma ranggeng manik nara nara mata Obro prabanya kang su mirat kenyaring nejo leliwaran ler ki laci siring jati Wimbo kegondo mre mi katiyo peng maruta katiyo peng maruta mangga saparan kang mangambar ong Ratune ratu utama pati pateni nuwe pranayaka tiasre raja ong ong panekare becik becik parandi netan dadi ong ong paliasing kala bendu malah mangkenan datra ong ora beta kang karipeti beta beta Aradane wong aradane wong sak negara Niwang Agung mugi ngayoma marang praja negari Ngamarta saisinipun nun mangke ta Kaka Prabu, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu Indrawati. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sawetawis dangu rawuh paduka wonten negari Indraprasta. Najan ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuka dhateng ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Sarawuh paduka wonten kedhaton agung negari ing Amarta Kaka Prabu. Niwang suksmana mangadili luwih. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sinunggi datan awrat. Nun mangketa Yayi, Yayi Prabu Darma Kusuma iki Yayi Prabu Puntadewa. Sakalangkung bombong gerhaling manahipun ingkang Raka Ndarawati sareng kula tampi. Asung pasegan manakrami tuwin pambagya raharja sampun ingkang Raka tampi akarya bombong tias manahipun ingkang Raka Ndwaraka. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Yudhistira, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun kemarang kula tampi kinarya cundaka panglingga muradha amawana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten langkung kaprayoga rawuh paduka wonten praja negari Ngamarta. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Nokno inggih. Swanipun Kang Raka Ndarawati sampun mboten kirang prayogi Yayi, Yayi Prabu. Jlitheng kakangku sarawe jlitheng kakangku ya Kresna kakangku Ndrawati rawuh ning praja negara Ngamarta najan aku Werkudara ngaturake basaku katura. Ya ya Werkudara siya diatur bekti marang ngersanipun kakang ora pangestunipun kakang wae tampanana ya Di Bratasena Wayu Nindya. Yo pangestune wong tuwa tak gegem dadi jimat ora liwat prayogatna nggonmu ngadhep ana ngersane barep kakangku. Ning praja Ngamarta dina samengko iki. Kresna kakangku. Ya ya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan ingkang arayi panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu sarawuh paduka ing Ngamarta, Kaka Prabu Ndarawati. Ya ya Janaka tak tampa siya diatur bekti ana ngarsanipun kakang. Ora liwat pun kakang mung bisa mengestoni marang apa kang dadi ature Siyadi sarta tindakna laku utama selawase urip Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang arayi madukara mboten badhe suwala. Jer nyata paduka minangka pujangganing para Pandhawa Kaka Prabu. Ya ya Janaka ya. Nun mangke Kaka Prabu. Sarawuh paduka najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas sawo jajar tak tampa pangestunipun Kakang bae tampanana. Ih. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat Kaka Prabu. Kaprayogakna lenggah paduka wonten negari Ngamarta. Sawo jajar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Kaka Prabu najan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Yayi Tangsen sadewa tak tampa pangestunipun Kakang Ndrawati tampanana. Nokno inggih sampun sanget anggen kawula pundi. Nun mangketa Yayi. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Ndadosaken kejot gurawalan manahipun ingkang Raka Ndrawati benek lan padatan paduka nganturaken pasewaken teka nimbali dhateng praptanipun ingkang Raka Ndwaraka. Tebe-tebe kula sowan saking negari Ndrawati wonten mriki menika namung badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Inggih Yayi Aji Ngamarta. Gandeng sampun kemareng samapta ing dadi sawega ing diri sedaya para nayaka. Miwah para kawula wonten negari Ngamarta enggal-enggala. Paduka Yayi Aji Darma Kusuma paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang Raka Ndrawati. Kula sumedya nganglungaken jangga nilingaken karna mabuka susilasta midhangetaken sabda tama dawuh. Pangandikanipun Yayi Prabu Darma Kusuma, Yayi tan samara pamoring sukma. Sinukmaya winanyo ing sepi. Prabu pambukaning warana. Tarlen saking liyap-layape sumusuping rasa jati. Sewu lepat aturipun rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu. Sayakti sangka bingung manah kula anggen kula badhe ngedhepi tuwin kados pundi anggen kula badhe amungkasi reretu utawi bebendu ingkang mapan wonten praja negari Ngamarta sakmangke. Keparenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu paringa dawuh bab negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk Mayangkara. Koko Prabu pramila sampun wonten kamangka sampun wonten tigan candra kalenggan sakmangke negari Ngamarta nampi pacobaning Gusti awujud bebendu sesakit kathah sanggane para kawula ingkang enjang sakit sonten kapralaya, sonten sakit enjang ketiwasan. Koko Prabu menggah ingkang rayipun Darma Kusuma kedah lumampah menapa muris sedaya bebenduning praja saged uwal saking negari Ngamarta. Karana sangka anggen kula tresna mrih para kawula nanging sangka buntuning nalaripun cubluk ing nalar cingkranging samubarang rayi paduka Ngamarta pun para Pandhawa dereng saged keduga amungkasi bebendu ingkang mapan wonten praja negari Ngamarta menika Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku ya Barata diaki paringa dawuh sejati kepiye seranane munggu negara Ngamarta bisa wal saka bebendu sabab mesake kanane para kawula esuk lara sore tekaning pati sore loyo esuk ketiwasan bingung nalare Darma Kusuma ya mbarep kakangku. Ora kejaba aku uga ngrasake tanpa prabeda kaya ingkang dirasake dening mbarep kakangku sebab negara Ngamarta iki dadi papan panguripane para kawula. Wah, Werkudara wedi kuwatir sajroning atiku yen to para kawula ora iso ngrasake tentrem ning praja negara Ngamarta, kuwatiring manah mengko para kawula padha pindah nulya ora gelem urip meneh, ora gelem mapan ning praja negara Ngamarta. Kresna kakangku. Ya jagat pangestu ngraya Bathara jagat. Yayi Prabu, Yayi Aji Darma Kusuma, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Nyuwun mahapunten. Sejatosipun sowan kula wonten praja negari Ngamarta nampi timbalan paduka menika, kula ugi sampun ngraosaken tanpa beda. Kadidene menapa ingkang sampun paduka dawuhaken ing ajeng menika kula wau. Inggih babagan negari Ngamarta ingkang sakmangke nampi bebenduning Jawata, nampi pacobaning dewa. Nyuwun mahapunten kula kinten sedaya menika mboten kedah pun seranani mawi syarat sarana ingkang awrat. Teges paduka mboten sandadak ngawontenaken sesaji kunjuk dhateng ngersane Gusti sabab menapa ingkang dadosaken sarana negari Ngamarta menika ngraosaken pacoban tuwin nampi bebendu saking ngarsaning Jawata menika mboten sah jawi namung kawula paduka piyambak. Lajeng sinten kawula ingkang dadosaken sarana bebenduning praja negari Ngamarta Koko Prabu menawi pancen kawula menika kaanggep lepat keparenga dawuh dhateng ngersanipun Kang Rayi Ngamarta, kula sawegolan kula sagah menawi kedah paring pidana paukuman dhateng pawongan utawi kawula alit menika Koko Prabu. Nyuwun mahapunten. Kula kinten kok saru dinulu menawi kula aturaken wonten ing pasewakan Jernyata. Pasewakan menika kados pundi senananipun? Saged nuwuhaken katentreman jernyata rembaking pawiyatan utawi pasewakan kedaton Ngamarta. Para kawula mboten kepengin mireng, para kawula mboten kepengin midhanget, para kawula mboten butuh wonten regejegan dumadi wonten sakmadaning pasewakan. Inggih. Pramila wonten mriki lereking rembag kula namung badhe nyuwun. Kula namung badhe nyuwun dhateng ngarsa Paduka Yayi Aji. Keparenga dawuh dhateng ngersanipun kawula alit ingkang ndadosaken srana lan ndadosaken sabab jalaran bebentuning praja negari Ngamarta. Kawula menika nggadahi gegayuhan nglangkungi dhateng kabisanipun Yayi. Nian siswa matur marang marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan. Karasaning Wanghote pati yagya sarining marana kang gumelaraning bumi mugi ulun ledhaka kang bumelaraning bumi ung ung iyat langaning alang jiwana klar pandang moncar. Tinon lerek kakonang suram sorote tan padhang kasor lan pacaring. Segebyar katare kula kono ta wau tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta. Aran-renan datan ing Basamira datan mampah kapiyarsa. Nata Ngamarsa mung leget datan mobah datan musik nganti kaya golek pratima kencana. Kapiyarsa ing sangya para kawula dasih samya bingung. Gumun setaun jenggleng serendeng. Nyumurupi slaganira Nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Dadak sakoling mangke tidhemira Nata Ngamarta ndadosaken kanyut kang pinangka warja. Kanyut jaring waganten warja jaring akecoh. Ngitanga durung abang ida durung manjing dasaring pertala kesaru gegering jaba pyak ngarsa tangkeping mriko waseban bana amuk. Apa to kang dadi darunane? Menapa wujuding macan ingkang bedal saking ranggeng? Menapa wujuding gajah ingkang medhot saking mantilan? Nenggih utusan saking padukan Karang Kadempel, nenggih saking Lurah Petruk Kantong Bolong Sumarang Lurah Bagong kaget kang samya mulat. Mandan muncara dinten kakonang surem sorote tan padang asor lan pajaring purnaming gagono. Mendhak alun tata trapsilan nira. Ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta. Yen ngandika magawe apranta. Ya jagat pangestu Ngara Wayahu Bathara jagat nun mangke Kaka Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula sakpirembagan kelawan paduka Kanjeng Kaka Prabu babagan negari Ngamarta ingkang sakmangke ketaman pagebluk. Dumadakan menika negari Ngamarta wonten ing pasewakan nampi pisowanipun Panakawan saking Pringapus tuwin saking Karang Tumaritis. Mboten mangling pun ingkang sowan Panakawan Bagong kaliyan pun Petruk Kantrong Bolong Kaka Prabu. Walah jagat pangestu Ngraya Bathara jagat. Kyai Prabu, kula wonten maring dawuh. Kejojotaning manahipun ingkang Raka Ndrawati. Panakawan menika mboten adat saben sowan sonten-sonten kados menika menami mboten wonten dawuh ingkang saking ingkang kagungan kersa lho. Inggih. Nanging mos manten mugi dados ning kawuningan. Bagong Dobleh kaliyan Petruk Dloler menika ugi abdi kinasihipun para Pandhawa. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sang adang Pandhawa menika kathah nampi lelabuhan saking para Panakawan menika pramila katimbalana kadanguwa. Kaka Prabu inggih. Keparenga paduka lenggah ingkang prayogi sampun boten kirang sekeca Yayi. Panakawan Bagong sarta Petruk kanthi Kantrong Bolong. Sak sowanmu ning Praja Negara Ngamarta padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Amit masang Kalimantabe sinabeta ing ila-ila. Tebena saking siku dendaning para dewa nrithik. Ngun wonten dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong lulus raharja mboten wonten alangan setunggal punapa senajan ta weteng kula ngintir-intir. Kula namung saged midhangetaken suwantening gangsa piring tuwin tabuh porak ingkang pating kluthik. Mboten saneka nyumurupi sinden ingkang sajak ngece kaliyan kula. Petruk yoga ngendang ya karo ngece. Nek ora karep guyu ya ora sah guyu. Ha dengkele atos. Ha apa? Jan ora nyawang wong eleh. Ya ora sah sambat sebut. Ah ora sambat piye? Oteng dalan niku kula wis kemrapake. Petruk tak kon nyopiri mah arep ngantemi wong. Ayo aku mangkel tenan e. Aku ngrumangsani wis 7:30 kok urung tekan Tarup ki nak ya aku pekewuh karo sing kagungan kersa. Oh, nyatane ya tekan kene tepat waktu. Heeh. Kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping pada Gusti kula ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, inggih sinuwun Prabu Darma Wangsa, inggih sinuwun Prabu Darma Putra, inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ya Panakawan Bagong wis tak tampa ora pangestunku nata Ngamarta wae tampanana Bagong. Sampun sanget kula pundi ndadosaken jimat. Petruk padha slamet sowanmu Panakawan. Pamujinipun Sinuwun Prabu Puntadewa sowan kula mboten wonten langan setunggal punapa. Najan ta kula sowan wonten mriki pun kentekan enggon. Pramila kula ngebrok wonten mriki mboten napa-napa nggih sinuwun. Ya sing gedhe pangapuramu Petruk Arjuna wonten dawuh. Mbok ya lincake dipasrahke ngersane Petruk. Ampun ampun ampun. Ah jan. Kok ndak kula kesawapan le wedokane pirang-pirang. Tilas lungguhe Ndara Janaka niku nek wong sing ora kuat kesampiran kamulyan menika mbebayani, saestu mbebayani. Pun kula penak ten mriki. Kula niku pun kulino dadi kawula cilik, kula sowan wonten kedaton kok kula ngrumangsani. Kula niku mboten gadhahi derajat pangkat, derajat kula namung kere. Derajat kula namung gedibal kula tak teng mriki mawon sinuwun. Ya wis yen pancen narimakake ya sing gedhe pangapuramu Panakawan. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Wong kenthir dobleh padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Nggih, wong piyai pinter nata Ndarawati. Madang-madang. Sekeca nggih le dhahar nggih. Iya. Ah, jane. Aku nek ora nyengkake tuku tongseng kambing busoleh. Truk, mulih kok kene tuku ya. Siap. Tosura kono to. Heeh, jan. Enak tenan e. Baku apa? Masakane bakule ngono lho, Truk. Ah iya iya. Karang lambeku ki sak kolu. Dadi iki sak kleru-kleru nek omong. Pamujinipun Sinuwun Kresna kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Sinuwun Ndrawati. Ya ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Sampun kula pundi. Petruk padha slamet. Pangestunipun bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Pun umpami lembageke niku napa perlune mawon pun perwakilan mawon. Mboten sah kabeh sing lenggah teng mriki mbageke ngoten pripun. Niki nggih gemeni wekdal. Oh kowe iki meneng wae to? Ngapa? Kok sedeng awake dhewe rembukan ki dadi ora ana swara klothak-klothik wong madhang ya. Ya ngono ya apik. Ha nggo ngulur wektu. Heeh. Es krim. Heeh. Truk. Gula mantene anyar. Ha iya. Arep racut busana kowe. Iya. Ah terus ngopo nek racut busana iki terus ngopo? Engko rak limbukan rak ora ana ketok. Bali-bali engko nek gara-gara wis bar samponan kae. Ah wingi ngopo to weruh wong bahagia kok serik lho kowe iki ora. Ah jandahe bo penake. Tanggapke wayang ingkul dhewe wong loro. Ora tonyo tenan lho Gong, ora clemongan iki ning masewakan kok omongane kaya ngono lho ora. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng sowan kula, Den. Bekti kula kunjuk, Ndara. Tak tampa pangestuku wae tampanana Panakawan. Kula pundi? Petruk padha slamet sowanmu, Petruk. Nggih. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Petruk pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi sing gedhe pangapuramu. Aku lungguh ning sak dhuwurmu. Aja kuwalet ya Petruk. Mboten mboten kula niku arepa wong tuwa. Ya arepa nuwun sewu. Umur kula menika langkung tuwek tinimbang panjenengan. Iya. Ning kula ngrumangsani derajat pangkat kalenggahan kula menika senes senopati. Kula menika senes nalika Praja Negari Ngamarta pramila. Kula lenggah wonten ngandhap kemawon kula sampun trimah, Ndara. Ya iya, Petruk ya ora dadi ngopo, sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, mboten napa, gampil mawon. Ora aku suaramu kok tok gawe mibawa iki ngapa to? Lah iki aku menyesuaikan kok ya, Gong. Sing tak jejakke cara kene. Dadi aku ya aku ya sak iso-iso melu-melu cara kene ya najan tamung tiru-tiru ngono lho. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nah iya. Bagong padha slamet, Petruk uga padha slamet. Ndara nek kula bekti kula konjuk, Den. Iya tak tampa nggih. Bekti kula katur Ndara pinten. Tak tampa Petruk nggih. Prayogakno sowanmu bocah loro. Apa? Wong tuwa loro. Ha. Bocah tuwa ngoten mawon. Iya wajane Dan. Aku ki gumun karo kowe lho Panakawan. Pripun sing digumuni napa? Kowe kuwi menungsa titah sing wantek. Wiwit mbiyen Pandhawa lahir, Pandhawa isih kuncung. Nganti saiki Pandhawa wis gelung, ibarate wis dewasa. Rupamu kok ya ora malih. Arep tak rupak-rupake gendhe kok bendara. Wah, jangan. Ora ngomben-omben kula niku formalin eh. Oh ngono nggih. Kula rak saangkatane sing nyelentem niku. Wiwit jaman Mbah Adi Sugita kula nggih pun nabuh. Pripun? Iya iya Panakawan apik kowe, apik apik. Bengi niki nyawane teng Semar lho. Oh iya iya iya. Ora sebabe apa? Sebabe apa kok kowe muni nyawane ning Semar? Ha sing kagungan dalem ki sing makelari ya sing nylentem kuwi. Dadi aja macem-macem kowe karo Semar bengi iki kowe. Iya iya. Mibawane tenan saiki Semar. Oh, andane kok. Oleh pamer pipa karo ngentut lho jan. Bagong wonten dawuh. Gandeng wis tak piji nggonmu ngadhep uga wis prayoga marata matura sejati kowe duweni wigati apa Panakawan. Jan-jane kula niku wajre menawi kula badhe matur ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Jelaran kula menika namung kawula cilik. Bot-boten nek kula ora didhawuhi Bapak sowan mriki kula ya ora mungkin tekan kene. Iya. Gandeng panjenengan sampun dawuh, Bageng matura. Kula tak ngendika. Tak donya tenan lho kowe, Kang. Ngapa to? Nek mbasake awake dhewe iki aja ngendika ning matur ngono wae. Oh iya, kula tak matur. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken rebah Siti Sekul binunteling ron Sambirata. Ndak paite. Arep madang mah dogap-dogap kuwi. Apurenta mbok bilih wonten kalepatan anggen kula matur miwah kula badhe nyekar maca padandang gula gendere. Menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan tak kira sira kuwi arep ura-ura, Bang. Mboten, mboten. Ndak dikira nyaingi pardi kucing. Iya iya Bagong ora dadi ngopo. Nggih. Angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula kalih Petruk. Sowan kula menika diutus kalih Bapak Semar, kaya sing wis kula aturake teng ngarep wau. Nek kula ora didhawuhi kalih wong tuwa kula, bapak kula Semar Tripurwanto Ipung menika, kula mboten tekan mriki. Iya, Panakawan. Nggih. Wah, jan iki lakone kok mah ora jumbuh karo acara mantenan ya, Truk. Ah ngopo? Jumbuh karo aku. Ngopo? Aku rene mergo sing dalani Semar. Sing dawuh awake dhewe tekan kene ora iso Semar to. Ah iya. Ah jan. Wis njaluk bagian kok wingi. Heeh to. Pira? Pokoke sak dhuwure pengendang jare njaluke. Sikak, sikak. Ah, gumun aku ke karo Semar ke. Ah iya, wong sugih barang kok ngono. Banjur apa wigatine wong tuamu Semar dawuh kelawan sira sakloron? Ngaten. Bloko Suta mawon bapak niku arep bangun kayangan. Krana teng pamflet pun cetha wonten ing Pedukuhan Karang Kadempel menika sampun diumumke nek Semar arep bangun kayangan. Lah kenang apa, Pak? Kenang apa kok Semar arep bangun kayangan? Mesti kemawon wonten sabab jalaran lan dasaripun. Inggih menika awit bapak nyumurupi kawontenan negari Ngamarta ingkang sakmenika 3 sasi 3 candra genep dinten menika negara Ngamarta nampi welaking dewa wujud bebendu pandumi ingkang nemahi kawontenan negari Ngamarta. Kathah sanggaring para kawula ingkang esuk lara sore meninggal sonten saged enjang layu-layu siaran menika kathah sanget. Kelebu tanggane Petruk kala wingi nggih bar seda. Niku ya merga disababake negara Ngamarta ingkang ketaman dahuru, ketaman dubriksa begeblok ingkang dereng saged dipun pambengi. Nah, serananipun senes serananipun senes. Bapak kepengin bangun kayangan menika badhe nuwuhaken tuwin mujudaken katentreman negari Ngamarta supados saged uwal saking gebendu. Kula sowan mriki wigatose ming ajeng mboyongi Pandhawa gangsal cacahe supados prapta rawuh tedhak teng Pedukuhan Karang Kadempel. Menika kula namung minangka lidah sinambung saking ngersanipun bapak. Dene para Pandhawa mboten kersa dipun boyong sababe napa? Wong Pandhawa niku ya ndarbeki negara Ngamarta. Cetha panjenengan dadi nalendra teng negara Ngamarta, kedahe panjenengan menika wicaksana. Wicaksana lebda ing karya nirbaya nirwikara. Kudune nek bapak ndek gegayan arep nentremke praja panjenengan kudune bangga. Kudune panjenengan bangga. Nah, pramila cekap atur kula. Kula sowan teng mriki menika karo Petruk-Petruk sing kula ken nggih tukang pukul. Upamane Pandhawa kok ngendikane ngatasé negarane ketaman begeblok kok Pandhawa ora kersa mbebantu, Pandhawa ora kersa mbudidaya. Nyuwun mapunten, Petruk pun siaga. Cekap semanten atur kula, kula tak matur sembah nuwun tak mundur anggen kula sowan. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng datan posusila mijil dukanira sang narapati ong menang arat nganan riwes kumriwes pucaking arawis yen sinabeta marang sagedheng murup dadi ono nyon ngapunten sing kula suwuni wangsulan pangandikan niku sinuwun Puntadewa lah kok dadi panjenengan Den sing majeng ketoke ngadepi kaliyan apa sing diaturke Bagong. Ponokaman wonten dawuh. Anane Nata Ndrawati prapta negara Ngamarta iki uga didhawuhi dening Yayi Aji Darma Kusuma. Ya kuwi kinen nambak renganing praja negara Ngamarta ing ketaman Pagebluk. Rikala semono aku wis paring dawuh, aku wis matur ana ngersane Yayi Prabu Darma Kusuma. Ingkang rembuke negara Ngamarta iki ora bakal ketaman Pagebluk mayangkara yen ta tanpa ana ingkang jalari. Mau uga aku wis matur ngersane Yayi Prabu Darma Kusuma. Yen ta ingkang jalari iki wujude kawula cilik ingkang duweni gegayuhan ngluwihi marang apa ingkang digayuh. Lah malah kok iki babak nglayoni jujul lan usuli kepasang yoja katuju nginu. Praptamu ning negara Ngamarta apa ana kawan? Lho lho mengke riyen. Panjenengan kok ngendika kawula cilik nggih gegayuhan, gegayuhane ngluwihi karo apa sing iso digayuh, di luar kapasitas. Sinten? Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Kawula cilik ya titah sewantasing tak mestani iki ora kejaba mung bapakmu. Ingkang duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan, coba to sawangen. Semar kuwi mung wong elek nyolok mripat. Semar ki wong ora duwe derajat pangkat, wong loro sak udon telu sak urupan. Lah kok gegayuhane muluk-muluk timen ngluwihi marang apa sing iso digayuh dening bapakmu? Atase kayangan ki papan dununge para dewa Tridasa Watak Nawa. Bapakmu ki ming gedibal kok arep dibangun? Nalare ora gathuk wong tuamu ora ngila marang githoke, wong tuamu ora ngila marang cengele. Ana kawan. Gandeng ngepasi sira prapta ning praja negara Ngamarta ora usah dadak ketayalan aku dawuh kelawan Kakang Semar. Aturna. Aturna ngersane wong atuamu Semar. Aturna ngersane Kakang Semar ya bapakmu wong tuamu sing ora ngerti subasita ora ngerti unggah-ungguh. Kawula cilik kok arep mbangun kayangan kuwi sing dienggo ragat apa? Aja munlap lirike nenap duka yayasine pinetra kocak ngundar andir. Itup nyomangolonca kawadane rombaranang. Wajan nglarake ati tenan omongane wong diderajatke, Pak. Kelara-lara rasane ati kula. Kula iki nesu nang kula ora iso muring-muring. Sebabe napa? Kula niku tak jujur nggih, saiki aku tak jujur, Den. Tak jujur. Kawula cilik kaya Bagong, kaya Petruk, kaya Bapak Semar niku perlambange Lombok Abang. Ora ngosek. Ngapa? Kowe kok muni nek kawula cilik ki perlambange Lombok Abang ki dasarmu apa? Ha iki lho wetengku gedhe. Kalah karo weteng, Tru. Kawula cilik niku perlambange Lombok Riwit. Tegese perlambange Lombok Riwit kuwi piye? Karepe kepiye? Mengke riyen lombok niku nek dicokot pedes rasane. Lombok nek dipangan pedes. Semono uga. Kawula cilik nek dicokot atine, dilarani atine kanthi ngendikane sampean sing kaya ngono kuwi, dak siya karo kawula cilik. Niku rasane iso gawe sampean dengas-dengas lho, ha? Mau sida aku apa ora sing kon dadi tukang pukul? Wis ora sah, aku tak ngunekke keluh kesahku dadi kawula negara iki, Truk. Aku, Truk. Ah, jan wis. Negara Ngamarta iki mung arep didandani alih bapak, Den. Negara Ngamarta niku ngenten nggih. Hukum pernatan hukum teng negara Ngamarta niku landhep medhun ketel munggah. Ngerti ora sampean? Kawula cilik menyolong tela. Mergo ora ngerti janjane niku tela theke tanggane. Dihukum dibendhes watu. Diamuk massa. Ning basan Punggawa nayaka negara Ngamarta para menteri-menteri do korupsi mung dihukum 2 taun iku adile teng pundi? Tak takon. Upama sing dadi ratune Bagong, menteri sing do korupsi niku ajeng kula hukum kebiri. Ajeng kula hukum kebiri, kula kethok dalaning pati. Dalan mati dikethoki malah urip no. Dalaning kamulyan. Ben sisan ora. Nek kula sing dadi ratu ajeng kula hukum kaya ngeten niku. Bar kula hukum kaya ngeten niku, kula kon mubeng. Ngliga ngubungi alun-alun. Paling ora ngasih modar. Ah ngapa pemerintah pejabat donten jabatan kok dihukum ing ringan. Anak kula lho wingi nyolong rokoke dalang. Le ngunek-unekke wis ora karu-karuan isih kon mbraso. Gamelan rong pangkon dibraso dhewe anak kula. Ya le kowe iki mung buta hudute kok nelongso timen. Wah, jan sampean niku mang mikir. Negara Ngamarta karo dimulyake kalih bapak. Negara Ngamarta karo ditentremke karo bapak. Jenengan kok mang ngluput karo bapak. Ratu Drohon. Lho. Kowe kok wani nerak tata krama, nerak Subasita, nerajang angger-angger kowe ninggal Subasita marang Nata Ndorowati, aku ki bendaramu. Bos. Sampeyan ki dadi wakile Ratu Ngamarta. Ratu Ngamarta sak Pandhawan iku pujanggane sampeyan. Ning mangeleng-eleng. Sampeyan ora mungkin iso dadi ratu nek tanpa ana pambiyantune dukungane kawula cilik. Mbasan sampeyan wis dadi ratu mergo dipilih karo kawula cilik gelem karo sampeyan, gelem dipimpin sampeyan, sampeyan kok suwiyah-wiyah. Oh alah, tro bali wae dikandhake perkara iki. Nyun mangapunten. Paripaksa kula majeng mriku kula namung kepengin ngemotaken dhateng Gusti kula Ndorowati Sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika nuwun sewu. Wah, apa ora kelingan apa mboten kemutan karo labuhane bapak? Rikala riyen panjenengan babah-babah negara Ndorowati sampeyan bedah. Kawula sing maune padha nelongso merga saka pernataning Prabu Narasinga sing suwiyah-wiyah karo kawula cilik. Sampeyan iso nentremke merga dibantu kalih Bapak Semar. Weh, lah sakniki mbasan sampeyan wis madeg dadi ratu karo kawula cilik. Luwih-luwih kawula cilik nggih Bapak Semar niku sing sabiyantu karo panjenengan. Lah kok sampeyan suwiyah-wiyah karo Bapak? Wah, lah nyun mapunten. Ngatos-atos kali ngendikane sampeyan lho sinuwun. Ya tangene ngalang yowana klara. Aklar bandan moncana tinon nang konang. Laruta saking godha sang Gurukula yen tan mutusa sang Sri Koko Prabu wonten dawuh nyun mangapunten kula kok ndrodhog saliranipun ingkang rayi pun Darma Kusuma sareng kula midhanget menapa ingkang dados aturipun Panakawan Petruk. Nyun mapunten liripun sareng kula manah-manah kula pidhangetaken aturipun Panakawan menika estu lan menika perkawis ingkang nyata. Kula ajrih menawi sakmangke padha Kanjeng Kaka Prabu nampi siku dendaning Jawata. Awit sampun nglepataken dhateng gegayuhanipun Kakang Semar Kaka Prabu Janaka. Kula wonten paring adhawuh. Janaka ayo derek napa Kakang? Perkara iki kudu dirampungi Janaka. Yata larata saking kutha sang Guru. Werkudara. Wah, barep kakangku apa? Kepiye mungguh pamanggihe Siadi babagan gegayuhane Kakang Nayantaka lan sapa ingkang luput eneng kene Werkudara? Wah. Yen mungguh aku sing luput ora ali kejaba ya mung Kresna kakangku. Ingkang samengko nandang pepeteng. Kamangka Semar kuwi gegayuhane apik, gegayuhane Semar kuwi luhur. Malah aku uga arep ngluputke karo kowe, barep. Lupute pun Kakang apa, Di? Ning atase Pandhawa kuwi duwe pamong. Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang bisa kandha. Jimat ingkang bisa ngucap. Kena ngopo, barep? Ora njaluk pambiyantu. Ngersani dipol kakangku ya Nayantaka Karang Kadempel. Inggih, semanten ugi ingkang rayi sawuh jajar Kaka Prabu. Kula sejatosipun badhe matur, ambok inggih. Karana ingkang ngraosaken bebendu menika peranganipun kawula alit wonten negari Ngamarta. Menawi kawula alit ingkang ngraosaken reretu bebendu dahulu wonten negari Ngamarta, tartemtu ingkang saged manggihi sarana mulyaning praja inggih namung saking kawula alit ugi. Kamangka wonten mriki kawula alit ingkang kula wastani menika inggih pun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Sampun marambah makaping-kaping sampun wongsal-wangsal para Pandhawa menika nampi pambiyantunipun Kakang Nayantaka. Sampun ngantos ngleremakaken ibarat tembung kacang lali karo lanjaran sampun ngantos menika sinengguh dening para kawula alit langkung-langkung dhateng pun Kakang Nayantaka. Sinaosa Pandhawa menika sampun mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha, nanging menawi paduka ndharaturipun ingkang ngrayipun Nakula sampun ngantos nglirwakaken kaliyan pun Kakang Semar lho Kaka Prabu. Yo. Yen aku nayogyani marang opo kang dadi ature Nakula. Mesti wae mbarep kakangku kuwi mangerteni sarta bisa menggalih. Munggo kepiye gegayuhane Semar. Iki kudu dibantu, iki kudu diewangi, merga iki bakal nuwake katentreman praja negara Ngamarta barep kakangku. Ya jagat pangestu Kurawa Bathara jagat Werkudara barep kakangku apa? Sing gedhe pangapuramu ya Di yen to pun Kakang durung ngasih mikir tekane semono. Yo, ora dadi ngopo jer menungsa kuwi kedurungan nina lali salah apes lan sarta mati. Yen mangkono pun Kakang dawuh kelawan Siadi, ya senajan to Pandhawa godhang yen to tak sawang liring netrane Arjuna, ya Janaka sajak arep sakbiyantu marang Kaka Prabu Ndrawati nggone duweni lekas kepengin murungake marang apa kang dadi gayuhane Kakang Semar. Jlamprong arep ngewangi elek-elek ya wis ben. Iya. Jlamprong arep kejlomprong ya wis ben sakarep-karepe. Iya Werkudara ya. Ya. Arep ewang-ewang lusat-lusat piring ya wis ben Janaka kuwi. Ya iya. Ya iya Werkudara. Pun Kakang mung manut kok Di. Ya. Yen manut ayo gage budal ning Karang Kadempel, lumawat alun-alun kepepungkuran. Aja ngasih kawangkuran dening jlitheng kakangku. Ya, yen mangkono bubarna kang padha sibuk. Jenenging senedya kondur ngedaton Werkudara. Yo, wis toke dawuh aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh. Werkudara ya Bratasena. Purna gatine mananggilan. Arsa Sanata kondur ngedaton suluk saking Gamparjana kinabet gambaran gading. Kadheraken sangjaning para mbanjedi manggung ketanggung jaka paloro-loro ingkang samya ngambil pacaraning keprabon. Kawis nial saking mandur tindaknya Sang Srinata lamun dinulu yayah Widod Jawata kairing Widodara Widodari. Sang Sri Nara Nata.